Dene Bangging Sirat maja pinanganten ing mangke mestuti ila-ila ujaring para kina ingkang sampun jinempana ing maruta cinandhi ing hawiyat sarta mersudi mardawaning budaya tulus. Budaya mengkuwerti budidaya. Budidayaning manungsa ingkang tuwuh saking osiing manah. Katur kagem Ibu Juru Pangrangga Busana utawi Ibu Juru Sumbaga. Sumangga kalarepaken punang pinanganten putri manjing wonten ing dampar pinajang saperlu tedhak jumenengan. Lan tindakira sang pinanganten kabiwada ungling gending ingkang sampun cinandhi wonten salebeting piranti pandaya swara. Dumateng juru pandaya swara, sumangga. Pinarung swantening pradangga munyok angranggin ambabar ketawang Sekar Teja Kawaryana Teja kang angwong punika tejane arisan pinanganten putri ingkang binayang para mijil saking Wesma Palereman kakanthi manjing wonten ing sasana pinajang Bale Winangun. Dasar Ayu Respati Rinengga Busana kang sarwiyadi peni lamun Cinandra Yayah Widodari katon gilar-gilar wedanane kaya kencana sing angling. Otot bepayunira pateng garanceng katingal ijo maya-maya. Dasar pengawak banyu Gwaya Teja rek momomak ngembang bakung ireng memes pola tandamar kanginang Sesinomira pindha tinata rumpya mungging larabang ati-ati mudha turi larabanila cendani grana rungih lir winangun netra blalak-blalak bawang sebungkul idepnya tumenging tawang alis jait nanggal sepisan pinulas katon gawem pengarasan duren sajuwe lade manggis karengat semu copet ingkang andhap prandene kinarya ngendika datang cerewet waja pindha tetesing toya pasanggan malang nyangkal putung karna njepiping kaya jamur kuping jangga angelung gadung widangan antrajumas aston denglang gendewa gading driji pucuk eri Prambayun nyengkir gading anguyuk denta bangke anawon kemit ampianira mucuk bung kekempolan amung kang gangsir tungkak bunder lir jinangka jejempolan suku katingal rintik-rintik kaditinata kaya sirah ula cabi dasar kasinungan watak grapyak semangat tregal-tregel nanging boten nyumelangi ayen bombrong saya mencara yen besengot malah awin mbuh patut nalika Semana wis lenggah anggana raras wonten ing dampar piniji ingkang tinatawadi renengga asri dening juru dekorasi
Lengganyo esmonyo amombeng sukawa awet angkraturah sang jalu ingkang dereng wijil saking sasana busana. Sanggya Parangga kagung miwah putri Werda Muda Minulya kawis tinggal Sirat Maja pinanganten putri sampun lenggah anggana raras. Tegesipun lenggah piyambakan wonten ing dampar pinajang. Lan kebareng mangke arsa kaya upacara adat widi widana candhakipun niki upacara panggih. Katur kagem Ibu Juru Pas Panggraga Busana, sumangga adicara panggih kapratitisaken. Lan tindak irore sang pinanganten kabiwada ungling gending ingkang sampun cinandhi wonten salebeting piranti pandaya swara. Dumateng juru pandaya swara, sumangga sumilak piak katon hangilak ilak margi agung kang tumuju mring sasana wiwaha ana susetya coplok saka ngembanan mubukuh yayah prayitning kewung ngregemeng yayah lintang Bima Sekti ingkang arsa hanyuwak tutuke naga lah punika tawarnanira Sang Suba Manggala ya Sang Manggala Suba lumampah nut ing wirama katitik saking ukeling asta tumapak ing pada nut wiramaning gangsa yekti kalamontari Sang Suba Manggala sampun lebda ing budaya sinten ta rikalanggan punika ingkang piniji kinarya dados cucuking lampah nuwun inggih Bagus Endi ingkang mijil saking laladan Kota Purworejo ering wetan mratitisaken lampahnya Sang Pindharaja ingkang pranyata katingal agung mrabu miwah Prabawa agung ateges kebak ing kaendahan ingkang pranyata wadi luhung mrabu pepindhaning Nalendra ingkang kebak ing kawibawan luhur Prabawa tegesinung Prabawa endah edi milangoni nalika semana dampyak kang samya andherekaken lampahnya Sang Pindharaja kawis tinggal wonten Putri Domas ya Pacak Ayu ugi wonten malih ingkang ngamestani wus dumugi titiwanci mangsa kala dumawahing kodrat wus jumeneng ayun-ayunan sira risang kalih wonten ing madyaning sasana panggih wus jumeneng ayun-ayunan sira risang kalih wonten ing madyaning sasana panggih sigra kumlawe astanira asawat gantal gantal kedadian saka sedah lininting ingkang tinangsulan lawe wenang kapilih ingkang temurose kaangkah sakwise mangun bali wisma kang kaiket dening talining palakrama muga loro-loring atunggal bisa anjembuhake dewi rasa manunggal dadi sajuga kaya dene suruh
suruh lamun kadulu beda lumah lan kurepe nanging yen gini-git tunggal rasane. Purna Asawat gantal kepareng lumadi upacara pidhakan 3 ingkang sampun cumawis. Kepareng konangan 3 sigra kapidak piar pecah padha sakala. Pecahingan 3 gegambarane wanita pecah pamori. Wanita ilang prawane ugi wonten ingkang ngamestani awit sakwusnya kawengku dening kakung sang pawestri wis dudu prawan maneh kocapa. Sang putri preksa ampeyanira ingkang garwa guladranan 3 sigra kawijikan mawi sekar setaman. Punika gegambarane bekti nara sang putri kalawan jalu ugi wonten malih ingkang ngamestani punika Angluari saliring Sukerta. Kocapa bapa dumadi priksa ingkang putra samya angganya tresna ing driya tansah andedonga muga risang pinanganten tansah jinangkung mring Hyang Agung cinaketa mring Hyang Suksma sembada kang jinangka lestari kang KSD. Kepareng kalajengaken adicara junjung derajat. Purna upacara junjung derajat kepareng lumadi. Upacara candhaipun nuwun inggih upacara singep sindur utawi winastan adicara sinduran. Semoga dipun pratitesaken langkung rumiyin adicara sinduran menika. Upacara singep sindur. Utawi winastan adicara sinduran. Lon-lonan Denira Saksana risang pinanganten ingkang kasingepan sindur dening ingkang Rama. Sindur awani rekta miwah seta rekta menika abrit ateges wani ing bebener. Seta menika putih ateges sirih ing kadurakan. Alon Denira Saksana risang pinanganten ingkang kasingepan sindur dening ingkang Rama. Rama wonten ing ngarsa pranyata punika paring tuladha tumrap risang pinanganten ingkang wonten ing madya kang nembe mangun karya. Ibu tansah tutwuri lampahnya nalika semana risang Suba Manggala tansah pratetesaken lampahnya Sampindha Raja dalah Prameswarinata tumuju mring sasana rinengga bali Badrayasa winangun. Murid Denira lumaksana risang pinanganten datan manggih pringga bayaning marga. Wus dumugi unggihan kang tinuju risang pinanganten sarimbit. Kepareng ing mangke arsa angaya upacara wadat
bobot timbang. Upacara bobot timbang kepareng risang pinanganten kalenggahaken wonten ing pangkon sisih tengen miwah pangkon sisih keri katimbang katraju jebul padha abote ora kaya-kaya kalamonte iku sejati putra mantu nanging wis karengkuh kadidene putra pribadi purna upacara bobot timbang ing mangke kepareng lumadi upacara candhaipun nuwun inggih upacara tanceban upacara ceblokan nandur penganten ugi wonten ingkang ngamastani kepareng risang pinanganten kalenggahaken wonten ing dampar mengko werdi risang pinanganten sampun uwal saking sesanggemaning tiyang sepuh gumantos mandiring pribadi kocapa risang pinanganten enget bilih sampun mandiring pribadi wajibing kakung tansah angupaya buga wajibing putri tansah anggemeni guna kaya saking kakung pramila lumaksita upacara kacar kucur tampa kaya upacara kacar kucur tampa kaya kacar kucur atuta dadya sedulur isi kacang kawak kedele kawak sedaya sami kawak wong liya atuta dadya sanak kepareng kacar kucur tampa kaya sigra kasuntak glogok wonten pangkonipun risang pinanganten putri pakean mas purna upacara kacar kucur tapa kaya kepareng sigra katitipaken ingkang ibu kacar kucur tampa kaya sigra katitipaken ingkang ibu ingkang nampi ibu kacar kucur tampa kaya sigra katitipaken ingkang ibu pomo dipomo ibu kedah tansah nderek rumeksa darbe ing putra ora pati-pati nyuwun malah kepara ngimbuhi ora uwur ya sembur donga igeng baken purna katitipaken ingkang ibu kepareng lumadi adicara candhaipun nuwun inggih upacara dhahar kembul bujana Andrawina
Duwe ngene kedhapun para winasis daharanipun risang pinanganten awujud sekul gala. Mure risang pinanganten tansah gumolong nyawiji gesang gotong royong wonten madyaning sesrawungan agung. Enak ora enak, kepenak ora kepenak tansah dirasake bebarengan. Aja pati-pati sing putris masak enak-enak nang dalem, sing kakung malah dahar nang warung. Yuk sosopan bareng. Yuk bismillahirrahmanirrahim yo. Malah jan enake. Ditelaske rapopo nek bareng sarapan. Sajake ora ditelaske tenan iki. Wis masuk apa meneh, Mas? Pun purna dahar risang pinanganten arsa ngunjuk kesereten sajae. Duwe ngene daipun para winasis unjukanipun risang pinanganten awujud rujak degan kapilih ingkang warni wilis. Wilis menika ijo mongko ingkang nembe woh sepisan ingkang manglung ngalor ngulon. Rikalenggan punika unjukanipun risang pinanganten awujud toya suci prawita ninging tias risang pinanganten arsa lelumban wonten madyaning sesrawungan agung. Panjurung donga saking para tamu para lenggah. Mugia denira lelumban wonten madyaning sesrawungan agung. Tansah manggih bagya mulya. Lan mugia kalebetna dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Purna dahar lan ngunjuk kepareng lumadi upacara candhakipun nuwun inggih sungkeman. Kebareng langkung rumiyin kalorot wangkenganipun risang pinanganten kakung ingkang arsa sumungkem wonten ngarsanipun Rama dalah ibunipun. Wus jengkar saking palenggahan Bagus Ade Tri Oktaryanto anganti ingkang garwa Diahayu Desi Puspitasari Gya sumungkem ring ngarsa Sudarma kekalih. Duduk. Sigra tumungkul hamari kelu. Iya konjema ing Bantala wadananira sang pinanganten sarimbit. Tangkeping asta sumembah ring jengkukanang sinartaning ing cipta ingkang tumaneming sanubari. Anyadang rumentang sih pangastuti saking Rama dalah ibunira. Estining tias benira sumungkem nyuwun mringkang maha kawasa muga dene lelumban wonten madyaning sesrawungan agung tansah hinayuwang dening Kang Maha Welas tuwin maha asih lumantar Rama dalah ibunira.
Ibu ing waswa pepadanira ingkang putra ingkang persasat amung sakedheping netra denira gula wenah nanging nyatane wis dewasa satemah bangkit palakrama sanalika winiwiring manirore sang pinanganten putri kebak insih rasa sutresna ingkang putra ngrumaosi bilih kabegjan ingkang sinandhang inggih berkah pangastuti saking Rama dalah ibunira saknalika angles kekes kaya den lolosi bebayunira angga nglumpuk kaya kapuk den wusane risang pinanganten enget marang purwaning dumadi enget ingkang Rama ingkang sampun sembodo angukir jiwa raga kinarya lantaraning tumuwuh enget ingkang ibu ingkang sampun kawawa dados papaning yoga brata salebeting menawa candra dasawari sarta angleliting anggula wentah anggung ginunggung pring pepoyaning kautaman Sudarma ing waswa pepadanira ingkang putra denira kararantan saknalika pangandikanira ingkang kawijil nggir putraku bocah sakloron banget panaremane wong atuwa dene jeneng sira ngaturake pangabekti kalawan Rama lan ibumu ora liwat puja pangastutine Rama lan ibumu kebat sira tampa ya nggir mung pewelingko marang kowe sakloron sepisan sakwise mangun bali wisma tandang tanduk pakarti lan solah bawa kudu wis beneh kaya donat kala kowe maksih dadi jejaka lan warara kaping pindho bakti sira marang maratuwa awit sejatine maratuwa pangreng kowe marang mantu wis kaya dene putra pribadi kaping telu ditansah anetepana angger-anggering praja pikole bakal kinasiang dening nata sinuyudan dening para kanca satemah bisa gangsar anggonmu angupaya boga ingkang pungkasan tansah nyingkirana sagung wewaleri tindakna sagung parintahe tunduk kalawan agama lan kapitayanmu dhewe-dhewe semono nggir piwelinge wong atuwa marang jeneng sira kalajengaken sungkem Diahayu Desi Puspitasari kalian ingkang garwa Bagus Ade Tri Oktarianto ingkang pranyata ing mangke Diahayu Desi Puspitasari badhe swita kalian ingkang garwa Bagus Ade Tri Oktarianto ing sak laminya Sanggya Pralenggah kagem Wiwah Putri Werda Muda Minulya megaten menggalu matining upacara adat Widiwidana ingkang sampun sinengker nuwun inggih upacara panggih kabedhik namung saperangan alit kemawon maksih manunggal sesarengan kalian WR Makeup ingkang lumadi kagem panjenengan babagan rias penganten dekorasi pelaminan foto video shooting sound system organ tunggal lan sanes-sanesipun mapan wonten ing desa Logosobo Kecamatan Gebang wewengkon Kabupaten Purworejo bilih panjenengan kepraning galih kagunajat mantu pinarak kemawon wonten WR Makeup utawi saged sesambetan wonten ing WhatsApp
0877 9012 3572. WR Makeup makarya sesarengan kalian mikro audio sound system ingkang mijil saking tlatah Desa Karangwulo. Untuk di bulan Maret akhir harga promosi sound diesel sedinten sedalu Cekamawiarto gangsal atus sewu rupiah kemawon menika panjere sone sapa mangatos sewu awan bengi senengan sing nyewa sing duwe kon ra manan apa-apane larang danggep kerja bakti. Jangan nangis wong manis
susu. Kalau ku tahu wong manis manisnya susu, tidak ada wong manis hujan berdebu. Kalau ku tahu wong manis cintamu palsu. Kalau ku tahu wong manis cintamu palsu. Dari dulu wong manis aku pun tahu. Sanggya Perloga Gagung Mewah Putri Werda Muda Minulya kepareng Purna bedolan sesarengan kalian Bagus Sendi lebet dadi joreng pungkasan nggih panutup dipun pungkasi sesarengan kadewa sanamdalah sareng-sareng semoga kula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Lan kula pribadi babil anggenipun nglarapaken reroncene ngadicara kadah cepet ceweteng ukara saha tuna dungkaping atur. Inggih awit saking kudhunging pangertosan kula mliginipun babagan parama sastra mawantu-wantu kula pribadi nyuwun umabiring sesamudra pangaksami. Pungkasing atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan katur kagem keluarga pinanganten kakung kasuwun ampun kesesa kondur langkung rumiyin. Awit badhe kasuwun foto sesarengan kalian risang pinanganten. Mbok bilih kawiwitan saking panjenenganipun Bapak Poniman SH. Kasuwun foto sesarengan kalian risang pinanganten sumangga. Lan paripurna panjenengan Bapak Poniman SH kepareng emangke kasuwun ugi keluarga pinanganten kakung ugi foto sesarengan kalian risang pinanganten. Purna saking keluarga pinanganten kakung emangke kasuwun ugi keluarga pinanganten putri ugi foto sesarengan kalian risang pinanganten. Kebareng sinten kewali kang badhe foto ing mangke nyemanggaaken awit kula mboten nampi asma karim panjenengan setunggal mboko setunggal. Nuwun matur nuwun. Semoga kasuwun Bapak Poniman kasuwun foto sesarengan kalian risang pinanganten. Dipun teguh sawetawis Mas foto kasih kabar nanti nek sudah ya. Keluarga mempelai pria biar foto lebih dahulu. Waduh. صلوا على النبي محمد كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بهذا شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العاشقين تسيل
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق صلوا على النبي
وعلى آل سيدنا محمد. خير البرية نذر إلي ما أنت إلا كنز العطية. خير البرية نذر إلي ما أنت إلا كنز العطية.
Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sahibil mu'jizat wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi dawil karomat amma ba'd. Katur dumateng para alim ulama ingkang satuhu kaajeng-ajeng barokah donganipun dumateng Bapak Lurah Bapak Sutejo ingkang tansah kita taati kepareng matur sumangga kawula dherekaken raos muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Rabbul A'la ingkang tansah paring pinten-pinten kanikmatan dumateng kita sedaya sehingga kita sedaya wonten ing titiwanci enjing punika saged ijabatut dakwah wonten hadicara walimatul urus kanthi pinaringan kesehatan, keselamatan. Bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu menggah syafaatipun. Mugi kita sedaya kagolong umat ingkang berhak nampi syafaatipun. Kepareng matur kawula minangkani talang atur saking grup Hadroh Nurul Fata inggih punika nyendikani dawuh timbalanipun kapuring ngregengaken hadicara wonten ing enjing siang punika. Dumateng Bapak Dumadi Soho Ibu Wijiati beserta mempelai berdua Mbak Desi Puspitasari beserta Mas Ade Tri Oktarianto. Semoga acara bisa berjalan lancar dan membuahkan hasil menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah sehingga mendapatkan keturunan yang solih-solihah. Untuk acara selanjutnya kita persilahkan kepada grup Hadroh Nurul Fatah sepenuhnya. Waktu dan tempat kita haturkan, sumangga. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Sayyidi ya Rasulullah, Ya Sayyidi ya Habiballah, Ya Sayyidi ya Rasulullah, Ya Sayyidi ya Habiballah, Ya Muhammad. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا